Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu warga Kepatihan serta kanca-kanca ingkang kula tresnani. Kula minangka pranata adicara ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak lan Ibu warga. Puji syukur katuraken ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Asih. Kula dados pranata acara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika setunggal pambuka, kalih pangandikan saking Pak RT, 3 karaoke, sekawan buka kupat lan gangsal panutup. Wasana cekap semanten atur kula katahing kalepatan anggon kula matur kula nyuwun agungi samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.